Alhamdulillah. Lagu apa iki mau judule? Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh, alah cacah sing ngabari aku ya bodong udele. Iku kanggo kowe, kanggo kowe, kanggo kowe. Lah kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Klidi kan podo seniman nih, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, aku ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku ya. Loh kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya, karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki? Niki, tapi jangan mboten ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB ya. Itulah akademi. Lah ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Tadi selamatan berarti. Oh, jadi oleh berkat terus keluarkan ngono ta? Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Lutut. Nek delok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lalu lalo. Caping gunung. Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Getok kaya dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, tomo. Gending lali. Aku kita sik iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang-mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambek aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jare jual belimu ya kompak karo tanggapanmu. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor, beli beras. Dadi aku ki oh sulapan. Iki jenenge wong tambel butuh. Ubet, Mas. Ngeten iki paling mboten derek bingah. Derek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman-seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan wis ora kenek diitung makaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Pondok Al-Badru Alainah. Nggih, sesepuh, ini sepuh, wali ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho ndi? Abahe kok buka mebel ki lho. Lan jero kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. Niku fasilitas koleksi tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Jen kula niku nun sewu. Dinglek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki lho. Oh, bedane mbahmu karo keluarga. Kula to. Sing tak gumun siji neh. Napa? Ket mbiyen ka dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune yo ikon. Dan nun sewu. Awak dhewe iki main iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae
Sing ning mburi kae. Di depan. Ah, ning Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh. Pun rodok tukul. Sampun medal. Iya. Wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026 Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Narada. Nah, Narada ngagem brewok ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki 2 minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek bisa Marem. ngoten nggih ngoten ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku kebak niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh iki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Mosok wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Mas Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Kula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang. Sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri. Enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. Dadi cakra budaya wis saka Sendur nganti tekane Krisnia. Tibake sampeyan iki San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing foto sing jimben cilik saiki wis gedhe sampeyan iki. Wah, Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main kok. Anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng men. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudoh-dudohke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dengi nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane ning Dinas. Loh, dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung Niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalang. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gethuk wae pin? Gethuk wae pinten? Gethuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audi ni dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra
Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to. Ya. Kon nggawa mantu. Terus Culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok leh main. Lagi. Sak pinten, sak pinten? Nenonan. Ya, kene. Nenonan. No. Jong ngisin-ngisine abahe. Ya. Gendere ning kono kae. Jak ngaji barang. Ayo, jong ngisini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asing ora. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku ruang, aku gah aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakke perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Dewe asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku ya pengen ngono. Mangsane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo tik lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus pripun Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al-Badru alaina Jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Pas bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora saya cetha. ora sore-sore Padang bulan. ayo kanca Padha dolanan. ini kan ini dah Korek. Rene. Rame-rame hidup kecil. Ana ning kan talindri kene. Kai. Rambulane yen disawang kang awe-awe. Kaya. Ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore. Gedhok Asale saka tela mata ngantuk. iku tambane apa Ala gedhok asale saka tela yen ora petuk. atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mangko Lah jajal niken iki nembang ira sepot iki mau, Dik. jajal siji ayo ngaji Asoy. Tonyo tenan kok arepe asoe Asone aja ning niken. Aku mek asoy tok. ngapa Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoy tok.
Engko mak kecup ngono. Siji-siji Ayo ngaji loro-loro sinau men ra bodho telu-telu golek ilmu telu loro siji iki tak goleki nggon ki lho Ayo gandul dateng para yai. Aso. Duk kowe iki pikiranmu mek aso etok lho kowe iki aku. papat salat telat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam Lembar kuwi terus 7 8 sama 10. kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Kowe enggak cerdas kaya Niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek ini aso. spontan loh ini Aja. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selentem Mesemno. selentem sing ngendi Gantem ka lho, gamelan ka lho. Selentem aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sih, gak pas gak gender tak tekeno sesender ya bener senden marang pengiran Ora diwarai kok iso. saya tak golek nih katuk ketok kumraket mesti matuk lah nek jedor Jedor. kan lho Aja nyejit timbang tredor. ana gambang mas Gambang. ana Ana bonang bonang, ya ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoy. asem lho kok golek iso Niken wae cerdas ora iso ngono Aku. Ora Niken itu sumputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora Niki dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki yo. bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. jale tuh ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia ya Iya. ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. amin, Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon iki kok bar iki kan apa minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge Niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. luar biasa Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. apa papa Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembangi kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink lho, mari wae. Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa nggih. Iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. terus sampean Engko Aku iki sing dadi anu. Anu, Cara anune Dasa Muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. oh iya Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nih, kan? Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. R kalian abah Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. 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 abah amu sugeng dalu mugi-mugi sehat selamat Amin, amin, wilujeng. amin.
Amin, amin. Amin. Sudah? Sudah. Gus Ya. Audin, Gus Audin, Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstick. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu Sah. sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstick. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirangan malah koyo ndruwo. Nggak, tapi ini udah pakai lipstick kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku deletik. Asoy. Aso. Neno nano, sakmono, cah bagus. Nggih, nggih. Den, Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentena Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Itu. Oke. Raja arane ayo Mas Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeme bang ganggu wae kowe. Sinto. Sinto Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. maju dong Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngaryo Jroning bang praja. ganggu wae kobong gede juring praja njaluk Lah nyeluk iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolulu. Lho. Roki nemo. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu. Pat mo. Dang, dengan plak. Wah enak. Engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan nduk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lagi. kuwi ya. ya Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah ning kene iki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy. Oke. Sikat. Abang. Oh, caranya.
ndongak. Iki berarti cara dangdut. Nah, Oke, yo. Plak plak dung dung. Plak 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 plak. Keplak keplak. Kuwi guse kok mau gublak-gablak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe nek ngono. plak-plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono ne dek tak tak dik dik tak Tuk, tuk. dik tak ngono lho. Duk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, Bisa. abanono. Nah. Yo, Delon. tek Tek tek. di sini. Sokoke dudu. Yo. Yo, wis karepmu monggo. Ya, Pak. Dek tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Oke. Lah kok ge lambe iki lho. Lah kok terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho. Ditata, Iki tak ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyaan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top loh. Plak bisa kan, Plak. Terbangin tabuh ben apik. Ben ngising di sini. Ya. Siap. Dung dung plak plak. Nah, joget ono tuh.
biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Kluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko nang penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus. Ya, pinarak rumiyin. Klidik. Niken jadi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Monggo, Pak, mumpung wektu pas lan prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu nggih. Kompak banget. Muga berkah Pak Bu nggih. Amin. Alhamdulillah Kang Gareng, Pak Dandim juga rawuh, Pak. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah nggih. Iki Pak Bupati Tasik teng perjalanan. Mugi-mugi berkah. Nggih, amin, amin. Pak Bu, langsung kemawon. Tadi sudah saya bika ing ngajeng langsung kemawon ngaji sedikit, Pak Bu nggih. Maka ulama umarok bersatu dan ditambah seni supaya indah, Pak Bu nggih. Amin. Mergo misi saya itu cinta agama, cinta negara. Understand? Menika hajatipun rejepan Pak Bu. Isra Mi'raj pun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobi moko saya ajak berpikir Pak Bu nggih, supados kula sedaya mendapatkan barokah karomah syafaat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Isra kuwi perjalanan Pak Bu. Mi'raj itu munggah wonten ing Sidratul Muntaha. Dhuwure langit sapitu, Kanjeng Nabi kalih Allah dipanggil dening Allah mendapat wahyu Pak Bu. Napa Pak Bu? Wahyu. Wahyu. Penting banget Pak Bu. Mergo kalau kita bisa yakin kita sebetulnya bisa seperti nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu. Sesepuhipun sahabatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo pertama kali Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing percaya dulu kuwi nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq
Pak Bu nggih. Lainnya menusul. Mugi-mugi awak-awak supados menyusul percaya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat dadi nabi umur sekawan doso, Pak Bu. Dan Kanjeng Nabi umur 53 dipanggil Allah nampi wahyu salat 5 waktu. Itu wahyu lho Pak Bu. Pak Bu. Mulane saking pentinge wahyune Allah iki wonten peringatan. Darane kata peringatan iki penting apa penting? Penting. Kados peringatan 17 Agustus. Nggih napa nggih? Niki peringatanipun Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Supados napa Pak Bu? Salate awake dhewe ben iso salate kaya salate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga wong sawangsul para kiai, para santri salat kuwi omonge angel, Pak Bu. Napa? Omonge angel jane ora. Napa? Omonge angel jane ora, Pak Bu. Napa kok mboten, Pak Bu? Samestaya percayanipun Allah Subhanahu wa taala percaya mboten? Pak Bu. Sosok biasane ngomong-ngomong kanca-kanca niku goleki Gusti Allah kuwi manggen wonten ing dodone dhewe-dhewe. Le goleki Pak Bu. Niku salah kaprah Pak Bu. Bener itu sepundi Pak Bu, bener goleki Gusti Allah iki tetep wonten ing langit sapitu mriku Pak Bu sing wonten ing Sidratul Muntaha Pak Bu. Sosok orang-orang mengatakan Gusti Allah iki manggon ning awake dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Niku salah Pak Bu. Saya lawe contoh Pak Bu. Contoh sampean kabeh iki gadah HP napa mboten? Ada gadah mobil, ada gadah yatra uang, bojo anak. Nggih napa nggih? Kira-kira panjenengan iku duweni truk, bis, mobil, HP niku HP manggene ning jerone dada apa ning jero dada HP? Lah, Kang Titi kan guyu. Cara sampeyan iki ngeten mawon, sampeyan kuwi duwe mobil, wis contoh mobil, tak anggap semuanya itu punya mobil semua ben sugih Pak Bu nggih. Sampeyan kabeh duwe mobil, mobil iki manggone dadamu apa tetep ning garansi? Mobil tetep wonten garansi napa wonten kene? Jelas? Ning awakmu sareng duwe mobil, gadah mobil, ning kene muku enek. Wonten. Ning awakmu ki ndak duwe mobil, ning kene muku ora enek. Mobil iki tetep nang kono krana punyaan kamu ning kene enek. Ning kene ngakon duwe mobil, ndak bisa diingkari. Bagaimana? Bagaimana? Tur Allah Subhanahu wa taala ki enek tenan Pak Bu manggen ning kono Sidratul dhuwur mriko. Ning krana awakmu duwe Allah ning kene mugi enek. Ora cuk Allah manggon ning kene iki mboten. Ora cuk mobil trukmu manggon ning kene iki mboten. Bagaimana? Allah tetep teng Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha contone Kanjeng Nabi Isra dipanggil ke sana. Nggih napa nggih? Orang banyak mengatakan ini Allah, kabeh ke Allah. Niku akbare Allah, bukan perwujudanipun Allah, Pak Bu. Perwujudan Allah tetep ning kono, ndak ning dodone awake dhewe-dhewe. Mobilmu perwujudannya tetep ning garasi kono, ndak ning jero dodomu. Ning dodomu ki enek mergo awakmu duwe mobil. Understand? Bagaimana? Oke. Bagaimana? Yes. Krono kajate iki meringat Isra Mi'raj sing terangne masalah niki Pak Bu nggih. Nggih. Bagaimana? Oke. Dadosipun kalau sedaya kuwi saged mangertos seperti ini Pak Bu, salat iki gampang.
Lek pancen awakmu duwe Gusti Allah ning dadamu ki duwe Gusti Allah gampang salat ki ora angel. Ning krana awakmu angel salat ki napa? Awak kabeh iki ngaku-ngaku Gusti Allah manggone dadamu. Mbok iya, mobilmu lho mbok njur dadamu kira piye kira-kira? Kira-kira piye kira-kira? Anu bedosol, Pak. Kok bedosol ndak sedeng. Nek kene cukup duwe kuwi mobilku gadah ngakon kuwi nduk mobilku. Allah seperti itu, tetap Allah di sana tempatnya. Karena aku punya Allah di sini ki ada Allahmu Gusti Allahmu, Pak Bu. Bagaimana? Mergo diterangnike dakik-dakik terus sampai esuk mboten nutut. Kula serampangi sing penting jelas lawan paham Pak Bu nggih. Nggih. Engko lek tak dakik-dakik Kang Klidik ndak do nyanyi apalagi Nika Sali itu ndak nyanyi. Rugi. Rene tak undang aku nyanyi tak menghibur semuanya boleh barokah, be seneng kabeh. Nggih ta? Nggih. Lanjut. Lanjut. Allah tetep wonten mriko ta wonten dadamu? Ning mriko. Allah tetep ning kono apa di dadamu? Ning mriko. Mobilmu tetep ning garansi apa njero dadamu? Garasi. Kang Kluthuk aja pinter ajane. Hebat aja. Niku nggih duwene garasi tok. Isen-isene mboten enten. Pak Bu, bagaimana? Nggih. Kalau kamu mengerti seperti ini Pak Bu, insya Allah sholatmu bisa terkuasi Allah iso kono tenan, kenceng rono tenan Pak Bu. Mergo ndodomu ki merasa Allah ki ada, mergo kamu duwe Allah. Contoh Pak Bu, sampean kabeh ki upama duwe duit rodok kandel ngono. Duit kandel kuwi manggon jero dada apa wonten ing dompet utawa wonten sak. Teng sak ta? Krana awakmu duwe duit kandel dompet sak dodone iki ngerti kuwi duitku. Ayo budal nganti nyang pasar, nyang toko, golek apa-apa. Ya berhasil mergo duwe duit. Nggih mboten. Lah ini masalah salat Pak Bu, kalau betul-betul Allah itu Allahmu waktu di sana Pak Bu, salatmu iki rono parane. Ora ndengkluk ngene golek ndak kono tetep ning kono Allah kuwi Pak Bu. Sing salat apane? Monggo cara berpikir Pak Bu nggih. Panjenengan merem kenek, melek kenek, penjen salat. Pokoke motone kesana, angane kesana, maca apa sing kok waca engko lek teko kono. Teko kono. Nek awakmu ki wek ndengkluk goleki Gusti Allah mangken ning dadamu, dadamu aja Gusti Allah tetep ning kono. Iki mek duwe, Pak Bu. Contoh cara awakmu ki sujud sing diwaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kaping 3. Nek awakmu sujud niku mek ning kono, kamu Allah ning kono. Sujud subhan rabbiyal a'la wa bihamdihi sujud tapi angane rono coba panjenengan meneng subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ora noleh nyanti ora mungkin awakmu kumplung mlebu ora mungkin awakmu rono mergo ronomu kuat menuju sana. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana? Asik. Asoy. Bagaimana? Kenceng tarku wasiwal kesana. Apane? Arahe. Mergo wong kuwi Pak Bu angene. Sukmane bantere angen kuwi kapal jet mawon kalah. Contoh kalau kamu sudah pernah ke Mekah Pak Bu nggih. Mak plek wis teko Mekah. Jet mawon jet gitu. Tapi angenmu jet Mekah. Mergo wis tau roh Mekah. Roh Lampung jet, Bali jet. Kemana jet-jet mergo wis tau roh sana.
Lah iki amrih ruwih sana Pak Bu. Allah dawuh wala tafaroku padha gondelan tampar-tampare Allah. Sopo tampare Allah? Ya kuwi nabi, wali, kiai. Sopo sing gondelan kiai teko me wali. Sopo teko me wali teko nabi. Wis teko nabi teko ridane Allah Pak Bu. Bagaimana? Bagaimana? Lanjut. Sopo demen karo kiai, prasasa demen karo wali. Sopo demen karo wali, prasasa demen karo nabi. Sopo demen karo nabi oleh ridane Gusti. Bagaimana? Penak apa penak? Nek kalau kamu jalan-jalan Allah mboten kamu lakukan, tak mungkin kamu bisa ke sana. Bagaimana? Kalau diterangnya Pak Bu, sholat kuwi dulunya 50 waktu. Dunge Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dados 5 kangge umat kita ini Pak Bu nggih. Itu kalau dikajikan yang dalam Pak Bu nggih. 5 waktu itu saringate Isya, subuh, luhur, asar, maghrib yang harus kita lakukan saringate hakikate 0. Jadi hati ini kan 0 hanya punya Allah saja Pak Bu. Hati 0 punya Allah. Coba panjenengan angan-angan Pak Bu. Hatimu 0 yang hanya Allah, tarkuwasi wallah. Bagaimana? Kira-kira nopo kira-kira? Nopo kira-kira? Mulanya kalau kita semua itu wahyu Kanjeng Nabi sholat 5 waktu kita lakukan, dah insya Allah bakal nyukupi apa kebutuhannya Pak Bu. Pak Bu, jangan dawe Allah dawe Nabi kamu mentahkan Pak Bu. Kebanyakan dimentahkan Pak Bu. Wong sholat tak golek swarga, wong sholat tak wedi neraka, wong ibadah kok golek ganjaran, wong ibadah kok golek itu tadi. Wih dimentahkan, seharusnya dikuatkan. Mergo itu dawe Allah. Allah mengebang-ebang sapa sing ngene dadi ngene, sapa sing dadi ngono. Sing dawuh Allah. Sinten dawuh Kang Gareng, Kang Didik. Allah. Jadi semua itu tanpa ada pamrih tidak bisa melaku. Contoh saiki para pejabat gelem dadi pejabat iki pamrih bayaran mboten. Pamrih bayaran mboten. Saiki wong ibadah ora pamrih swarga, kuwi ngibadahi mesti ecek-ecek. Bagaimana? Sing dawuh Allah lho Pak Bu. Allah ki mengebang-ebangi, ngeden-ngedeni dan cerita sejarah. Didendeni kuwi lek ngene neraka manggene, kuwi lek ngene manggene swarga. Allah sing dawuh niku bukan Gus Yasin. Bagaimana? Bukan Gus Huda. Allah dibang-bangi supaya wong ben semangat menuju. Mergo kaum ngamil ora dibang-bangi, lek kaum kos ndak ngomongane kula Pak Bu. Awake kaum ngam Pak Bu. Mulakno dengan ikhlas. Ikhlas bagaimana? Ikhlas kata Pak Camat, ikhlas sungguh-sungguh, ora ikhlas nglemer. Sedekah oke ora ikhlas ora dadi dilek ikhlas dadi. Ya apa? Sing apik ki sungguh-sungguh ki oke sing ikhlas. Oke sing ikhlas. Mergane apa? Ganjarane sing nampa ya awake dhewe-dhewe, uduk sapa-sapa. A'maluna a'malukum. Bagaimana? Iki ngaji apa kampanye? Pak Bu. Bagaimana? Dadi sing dawuh agama kuwi wong kuwi dibang-bangi supaya sregep. Contoh saiki wong nyambut gawe kabeh sing goleki dhuwit apa uduk. Ikhlas sungguh-sungguh lho Pak Bu, ora ikhlas sak penake dhewe nglemer mboten. Ikhlas sungguh-sungguh cara awakmu manjing nyame jurakan. Ikhlas sungguh-sungguh, pekerjaan sungguh-sungguh akhirnya bayaran. Ora ikhlas sing ikhlasku ngene, ndak ngono kuwi, ikhlas sungguh-sungguh. Cara pejabat ngono budale jam sakmene muli jam sakmene sungguh-sungguh. Kuwi jenenge ikhlas sungguh-sungguh. Bagaimana? Ya. Wong ikhlas dimaknani nglemer. Apa iki?
Bagaimana? Nggih. Pak Bu, Rem. bagaimana? Nggih. Bagaimana? Ayo, Bagaimana? Cok. Iku kabeh cenderung orang Islam toh. Nggih mboten. Nggih. Mulane Allah kuwi Pak Bu nggih. Saringate ketokno awakmu ta awake jasad kuwi nglakoni salat 5 waktu ketokno ngadeg rukuk sujud iktidal ngadeg ketokno ning jeroamu ki rene rono mek ngono tok 5 menit cukup bar dangdutan enak kok perkara angel kaya ngono kuwi bagaimana Pak Bu mulai sholat kuwi tarku waswalah sampai alhamdulillah bala sak teruse terakhir assalamualaikum tatkala kita ke sana Pak Bu nggih kuwi ndak rene ndak rono ke sana berono medun plek assalamualaikum malah hablum minannas dadi menghormati kiwa kelawan tengen kelawan kiwa kuwi ning Pancasila ya enek satu ketuhanan ke sana bar kuwi hablum nomor loro apa? Kemanusiaan yang adil dan beradab, saling menghormati. Pelajaran sholat itu Pancasila loh Pak Bu. Bagaimana? Bagaimana? Ketuhanan yang Maha Esa, ketuhan kesana betul-betul seperti itu. Bar kuwi dugi assalamualaikum ora lali kanca kancane tanggane teparone assalamualaikum ora wis kabluminanas. Mamangane kabluminallah. Lek kabluminallah selesai kabluminanas lek kuwi berhasil akhir persatuan apa? Nomor 3 persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia ini persatuan ini terjangkau. Lek rong kuwi kok lakoni iki lakoni persatuan enggak mungkin ada. Bagaimana? Bagaimana? Setelah itu iki dilakoni persatuan tukul akhirnya kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusuhan perwakilan kuwi engko sing makili rakyat iki jos tapi lek kok ngene sing makili rakyat iki Mbak jis apa iki nggih bagaimana urutan kuwi Pancasila iki lho sampun apa Pancasila wis final Pak Bu untuk kehidupan warga Indonesia. Mulane di belakang saya ada Pancasila besar dan Bhinneka Tunggal Ika. Kok yo manak cuwilik sakmono Garudaku kuwi lho. Pripun, Mbah? Kuwi Garudaku kan gede. Garuda dhuwur ki lho manak. Manake garing cuwilik. Nah. Lah iki melambangkan anu to, barengi laire Gus R to, Mbah niki. Lah nggih. Bagaimana Pak Bu? Nggih, Pak. Jadi agama, orang beragama pasti berpancasila. Orang berpancasila pasti beragama. Itu sudah final. Kalau kamu mengerti. Bagaimana? Bagaimana? Siti ketuhanan jelas, kedua apa? Kemanusiaan kabluminanas. Wis kaya ngoten akeh persatuan terjangkau, kereal pimpin itu tadi terjangkau, terakhir pasti keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia jos. Lek rong kuwi tik ora bakal teko keadilan, tekone jotosan. Bagaimana? Bagaimana Pak Bu? Balik Isra Mi'raj Pak Bu nggih? Nggih, Pak. Itu tadi salat tarku masuk ke sana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmume amin. Arep kelingan jangan saya ndak iso. Anane apa kali jangkane? Allah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan metu utang, metu sapi, metu wis metu mlebu kabeh. Lek ngono kuwi mung takwa ora bakal iso. Ces. Mak ces. Tentekan ta. Wong kusuk ya aja kok manani. Kusuki sungguh-sungguh. Setuju Pak Camat? Setuju. Pak Camat setuju. Lek kusuk sungguh-sungguh ora Allah Akbar.
Allah. Ora dadine Allah. Saiki awak punya Gusti Allah padha awakmu sowan raja. Raja lungguh ning kursi kencana. Awakmu rono sowan sungkem ora dadi. Jane kuwi matamu ndak kuwi raja ye. Rajamu ndak roh ye. Kok tak bolak-balik ndak dadi. Lah kowe awak iki ndak yakin Allah ki ada. Kok bolak-balik? Ndak dadi-dadi. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Bagaimana? Cocok, Mbah. Bisa nerima Kang Klidik? Sampun, Saged, sampun, saged, sampun. Angel pangel. Boten. Gampil. Anak-anak kowe iki urung duwe Gusti Allah ngaku Nggih. duwe. Kowe urung duwe mobil ngaku duwe. Kowe ora duwe duit ngaku duwe duit. Pusore nek apa-apa, Pak Bu. Nggih napa nggih. Ayo Allah diduweni jelas adanya. Tapi manggene ning kursi yo samawat di sana pinarat di sana. Yang ada akbari Allah, kekuasaannya Allah. Pak Bu, tapi Allah tetap di sana. Mulai sholat ke sana, jangan ke sini. Pak Bu, di padaan kita Brontasena mbek guru golek banyu terus oleh cetok gurune Dewa Ruti. Ini gurune jati diri Brontasena itu, tapi Gusti Allah tetap ning kono. Jadi jati diri Brontasena ya Brontasena betul, jati diri iki Klitik ya Klitik betul, ora jati diri iki Klitik iki demit ndak. Ya Klitik betul, Brontasena betul. Akhirnya satria tenan. Bagaimana? Ngaji kok semangati bijane. Tenang kula, Mbah. Bagaimana Pak Bu? Bagaimana? Jadi saringat dilakoni betul-betul pasti mendapatkan hakikat satenane sesungguhnya Pak Bu. Tapi saringat ya dilakoni kok batin tok. Saiki mangani batinan, warak apa warak? Terus nandur jagung iki batinan, batin panen apa panen? Macul iki batinan. Oleh penggen apa ndak? Sungguh-sungguh kuwi jerone ki melok rono. Cara salat kuwi sungguh-sungguh lesane mripat rumah kesana kene ya rono. Macul sungguh-sungguh ya ndak rono. Nyopir sungguh-sungguh selamat nyopir mek glir-glir ya sira tabrak asam. Nek salat mek glir-glir ya parane jangan gosong barang utawa sapine urung digolek pakan, tapi sungguh-sungguh. Contoh nyopir niku sungguh-sungguh kathah slamete apa kathah ndak slamete? Selamete. Tapi nyopir rada glir-glir kira-kira apalagi mabuk kira piye? Anu jungkel ta. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Ben ambekan Niken Salindri. Nggih. Saya nyanyi dhewe ben jadi rusui kabeh kok nyanyi dhewe Nah. semangat kaya biasa ning ngene kene jan ngene. Ini sungguh. Jangan kok pokoke totalitas. Cara mbahmu ngaji yo ngene bener salah mbah wala alam sampe totalitas Pak Bu. Totalitas. Nggih. Sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Ayo ape ben istirahat sampean sungguh-sungguh. Ya. Langsung rono. Totalitas. Totalitas. Ya. Mergo krono niken dari Jawa ke Semarang teko, dari Tuban teko, dari Lampung teko. Nggih. Wah, manapun teko semua krono niken di sini. Berarti niku sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Nggo. Menika anu Bah, wonten permohonan maaf saking UIN Bah, menika Pak Ayak. Ya. Menika mboten saged hadir malam hari ini pantau saking Jakarta karena sedang tugas Bah, nyuwun ngapunten mboten saged sowan. Iya, Saking iya. UIN Bapak Dokter Haji Akya. Iya. Nggih. Profesor Ayah. Nggih. Menika Ya. mohon maaf. Tapi niki mantu saking Jakarta Bah. Iya. Niki niken nggih. Siap, Gus. Jumenengan Niken, Nduk, Nduk. jumenengan. 10 lagu medley, Nduk. Eleh. Sampai Sungguh-sungguh. Tembange manut panjenengan kontekan kali kanca-kanca niku juga ada perpundutan dari anu niki SH Trate Nduk, lagune Mekarlah dari keluarga besar SH Trate Ranting Ngantru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut panjenengan tembange, manut panjenengan.
Sabar. Buat Albadrul Alaina. Anu Mas Klidik, Ya, Bu. kanca-kanca tasik semangat mboten iki. Tasik. Semangat ya. Abahmu. Gosaudin. Alaina. Fajar Berlian. Biar. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh-sungguh. Sabar, sabar. Tembangnya apa? Nduk. Sabar mawon. Sabar. Sabar. Inggih. Innallaha ma'a Sabirin. sabirin. Oke, siap. Ngapunten nggih apa kalau teng mriki nggih. Buat Ning Matus Pangestune. kalih Gus Dowi sing anggi berbahagia Nggih. nembe nampa putra kakung. Nggih. Nggih. Siap. Pan, depan. Wong kudu sabar. Lah iya no, Sabar kuwi subur. subur kuwi Subur kuwi makmur. Ora Makmur. sabar. Gampang mlebu kubur. Engkel Salindri. Saben dino rasane ra karo ombe kopi ning rasane pahit. Anggap lele rasane kopo tempe. Opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku
Sabar. Nggih, nderek apa? Pripun, Mbah? Ya ganti wong loro nyanyi. Oh, ngaten. Niki kan ben lenggah nggih. Penak. Pancen kula wingi karya dalem. Kok nyanyi. Nggih. Kalau bernyanyi harus sungguh-sungguh. Loh, nyanyi tenan lho, kowe bengi iki ora nglawak lho. Kok Boten. ngantek kowe munggah lucu, tak seneni. Nggih. Karena Abah menghendaki malam hari ini Nggih. Nyanyi. kamu nyanyi